Bro. Loh, Pak Mandor. Ini kan ada bos. Apa bos? Mulai saiki iso ra iso kowe tak pecat. Hah? Dipecat? Mbok pecat? Lah masalahnya apa bos? Aku mbok pecat. Wis ora usah teko alasan opo. Sing jelas, proyek mulai sepi. Nek banyak karyawan, banyak pengeluaran. Adune duitnya apa di tangan dhewe rek? Ya aja toh bos. Emang salahku apa? Lah aku terus kerja apa bos? Kebutuhanku sih oke re. Ora urusan, ya tak balik sik. Bos, Lah, nek ngene kan penak. Iso ngurangi pengeluaran. Jatah ndek iki iso tak pek aku. Jane ki sampean salah apa to, Pak? Kok nganti dipecat Pak Mandor ki? mbok Bu. Termasuk aku ya ora salah apa-apa. Terus ngene iki piye Bu? Aku wis ra kerja neh, nanti penghasilan neh. Tenang wae, Pak. Wis aku di 200. Pak beres. Gua apa Bu? Wis to manut aku, gorene. Ya Bu. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam. Pinara, Mas? Kan apa, Mas? Gini bos, saya kan mau buat ruko ini. Nanti pengerjaannya tak serahkan ke PT ini sampean. Oke. Iso, Mas. Lokasinya ning ndi? Tak survene. Lah Pak Sandinya di mana bos? Oh, Pak Sandi. Wongnya wis ra kerja mbak aku, Mas. Oh, ya udah kalau gitu nggak jadi bos. Soalnya saya terbiasanya sama Pak Sandi. Maaf ya bos. Piye to ki? Halo. Bos, aku apa renovasi omah. Oke. Ya wis aku tak nunggumu, Mbak. Tak survene ya. Ngomong-ngomong, Pak Sandi neng di bos. Aku tak omong. Pak Sandi wis ra kerja mbak aku, Mbak. Engko aku wae tak terjun langsung. Wah, nek ngono ya gak sida bos. Aku wis terbiasa bi Pak Sandi. Waduh. Piye to ki? Nah ngene iki terus ya kerjaan kesepi. Makasih Mas, Mbak atas kerjasamanya. Sama-sama yuk. Wis rasa dipikir Pak, tenang wae. Tenang. Piye nek iso tenang? Wis to, beres-beres engko. Sik Pak, Pak Mandor. Iki Pak, sampai ndelik sik. Yo bojomu ning ndi? Wonge kerja, Bos. Lah nek apa to, Bos? Anu yo, wonge arep takon makan kerja meneh. Kerja meneh. Bukannya wis sampean pecat, Bos. Alah, mau guyon yo yu, ora tenanan. Ndi wonge kondang mangkat? Nek wonge ya wis kerja to, Bos. Wong wis sampean pecat. Aduh. Piye yo ngene iki? Tenang wae, Bos. Nek sampean gelem ganti rugi, tak jamin bojoku engko kerja karo sampean meneh. Ganti rugi? Ganti rugi apa yo? Lah bojoku kan wis kadung kerja melu wong to, Bos. Engko bakale kerja 2 dino. Nek sedina dibayar 200, berarti 2 dino 400, Bos. Lah kuwi mau wis dibayar dhisik, Bos. Lah nek sampean gelem ngeki ganti rugi 400, engko bojoku kerja melu sampean meneh. Ya ora apa-apa yo, ya. Sing penting bojomu lho kerja neh ya yo. Siap, Bos. Pak. Beres loh, Pak.